ora bayaru taruh opo setialmu kowe cekak oleh papan kene ae Paman Haryolambi anggen ora wonten ing Kapaten Waja kula nampi dawuh Pusra Prabu Jayanegara kirana yenaken kalebet jenenganipun Paman Haryolambi napa sebabipun sampun tigang pisulas kawan lanjut panjenengan boten dateng aspito wonten sanesipun Prabu Jayanegara menika ingkang dados pergalianipun Sinten Prabu Jayanegara Putri Mojopahit Kebo Taruna dadi anggonmu cedhak oleh Kabupaten Lumajang hamung nak yenaki yen to aku suwi ninggalake lan ora suwan oleh Praja Mojopahit dalaran opo aku ninggalake Praja Mojopahit entuk palilah oleh ngersani Kanjeng Sunan Prabu ayo aku pilih wong tuaku sing lagi gawe ninggal utawa mati entuk inah 40 dina suwene aku ninggalake Praja Mojopahit Paman Haryolambi opo monggo yen pun petang sampun langkung sekawan dosa dinten laminipun lan panjenenganipun Paman Haryolambi boten enggak sowan wonten ing Mojopahit Sinten Prabu Jayanegara gadhahipun uga panjenengan entuk panjenengan wani Sinten Prabu Jayanegara dadi Sang Prabu Jayanegara ndakwa aku wali mentang pranatan kene Praja Mojopahit ngono piye kajaten Prabu Taruna aku bakal kandha bloko karo kowe yen to aku didakwa balelo ning Mojopahit saiki uga lihat balelo ono Mojopahit Paman Haryolambi sampun cetha sampun gamblang nek panjenengan Paman Haryolambi sampun wani bangos wonten ing Mojopahit ngersane Sinten Prabu Jayanegara prami saking menika monggo sak menika sareng-sareng kok kanthi sowan wonten ing Mojopahit oh Taruna aku ben sowan karo Praja Mojopahit nanging ana syarat lan saranane lajeng pesan-pesan yen toh Haryolambi wis dadi estan badan aku kan manungkul marang Raden
prajurit Majapahit musom iki. Nek kowe ora gelem bali, kowe dadi musuhku nganti besok kowe. Ora sah kowe kocek kaya benet 1000 parikas. Ayo nek wani maju. Oi. Oi. Tenanan kowe. Oi lo. Soi lo. Oi. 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 Aku aja untir terus ah. Ini, Untir terus ya aku nganti mumet ah. ayo ke wani ora. Wani eh. Ajis. Oi. Lo akeh bakti kandhane kok iso mbok untir terus iki lho. Oi. Wah, Melayu kowe. Kowe Melayu aku ora kudu nututi.
Warai nah. Ngono kepen. Hei! Apa kau paling aku? Siji loro telu papat. Hei! Opo kowe wani karo aku? Hakim Rodama. Iya, biar potongane nembak aku. Ora kaya kowe. Potongan aku yo keren lho. Keren apane? Potongan 26 gaul niki lho. Gaul cek gaul aku ae. Gaul aku Yo duwe jeneng. lho duwe. Sing kompak sing penak. Yo, Nama saya. balik. Jenenge Pedet. Ono nek pedet iku ora ngono. Pedet iku jeneng. Lah, kaya kowe iki ora pedet. Kadane Dul, yangane pedet. Lagi sing kompak. Sangan aku lho. Inilah nama saya. Pedet. Assalamualaikum. Rata. Otot kawat. Balung. Ire lho. Piye? Kliru kowe nek muni. Kudune Otot kawat balung besi. wis iki wis entek dijolo rasa anakmu. Loh, Anakmu lho ndek ini aku roh. Mangan kerupuk ini ra cereng-cereng ijo wesi. Ora mangan kerupuk. Beda karo aku lho. Potongane. Iki sing jenenge OPEP. Betul. Sopo? Sing jenenge OPEP. betul. Sopo? Cokak takok ae. Iya. Ayo, Bul. Aja di. Tenanan. Mulai pasaran. Terus Besok tahun 17. Gen ditekakno Pak Panitia sing jenenge Pak Bawah iku lho. Omongan ora usah atos dulu. Lah wong saiki 2026. Lah, 2017 karepan. Yo dijaga meneh. Iya. Nek ono sayange. Sayange. Kowe wis ora melu. Adik ora melu gene. Lah kowe wis mati kok. Ijazah wis tak ijazah. Keneng meneh aku mati. Iya. Ayo dulu. Ayo.
Wah, sikil kok enjaki. Asamku urit. Umah. Hei, ora ru. Asam urat. Lah iya asam urat iki sing duwe wong isih urip. Bener. Ayo, tunjukkan pesona. Tunjukkan pesona, bro. Ayo, yo. Rai kuwi dipancal. Loh, kowe iku ya ngono. Iki apam? Musuh nek ning kene. Nek ning omah, pake. Piye? Aku iki takon. Iki apam? Musuh nek ning kene, nek ning omah, pake. Iki pam. Iya. Tenang, iya. Kowe malah ngenyek kowe. Menghina kowe. Kok ngenyek piye oleh ku ngenyek, aku ya meneng ae. Nyatane iki paham, iki paham. Udah aja yo sinis men kowe. Iki paham tenan iya iki Pak. Ora pantes. Pak Ayu anake gak pantes iki. Ora pantas. Ora cocok. Pantes aku pakane. Ora, iki lho, panse iki lho. Lho, panse iki lho. Lah iya salah. Rambutnya kayak mie kriwul. Wih, sangare batuke. Kayak lapangan bal poli. Kembang ae. Apa bola? Apik. Apa bola? Apik. Nek batuke jembar iki mertadakno bocah pinter. Bocah pinter? Iya. Pinter sekolah ora. Mesti pinter kuliah ora. Pinter apa? Pinter golek utangane BS. Wih, sangare batuke. Nah, Kaya bintang film penyanyi sing terkenal. Lah ngono apa? Gimana? Nek kok ngarep kaya Bapak Haji Oma Irama. Kok ngarep? Nek kok ngarep. Nek nguri waduh kaya wong bento. Apik lho. apik. Wong bento iki apik. Kowe iso apik? Kowe ora gelem nglakoni bento. Wong bento ya ana udan ora mikir kodanan. Ana gaji ora mikir blonjo. Kowe Bupati! Bupati! Kowe kok mlaku ngalor ngidul.
Anjir keluarga coba. Piye? Turu listrik santai. Tentarane. Aku bolong. Bolong ajae. Bolong kiri. Ora wong urip ora ndek omah iki lho. Anake wis loro. Anjir bar ketoprak. Tak cegowan iki jare. Turu ya turu. Turu ya. Turu ning empere tanggane. Turu ya. Iya, Gan. Piye. Dame apa iki? Hei, kowe gomlet sama apa iki, he? Nyanyi ya. Ono apa? Perang terus bosan. Nah terus Gandeng panitiane njaluk tinju dilayani. Nuruti. Iya lho. Senanggep. Dur. Sing tenang tak siar sih. Ladies and gentlemen. Lho. Enes coba kok arane apa iku, he? Artine. Serah iso apa? Oh, Tak kuat ngene. Ladies and gentlemen, malam ini Sandi Gumara Kenoprak Mustika Budaya akan menghadirkan gelar tinju profesional. Dari sudut biru, inilah sang penantang kita. Jenengem sapa? Jenengem Anggrek. Jenengem sapa? Lho kowe ora ngerti piye? Cocok kowe disumpul ya ora takok ae. Jenengem sapa? Jenengku tak les ae. Apa? Jadi pemain petinju tak les. Jarwo. Jarwo, kene. Para hadirin sekalian, malam ini Sandi Gumara Kenoprak Mustika Budaya akan menghadirkan gelar tinju profesional. Marilah kita sambut sang penantang kita dari sudut biru yang sudah tidak asing lagi, sudah mengalami internasional. Inilah dia. Jenengem sapa? Jenengem sapa? Tali aku. Oh, kamu Jarwo, Bos. Inilah sang penantang kita dari sudut biru, Jarwo. Jarwo saat ini menduduki peringkat 2 nasional dengan prestasi 10 kali bertanding, 7 kali kemenangan, 2 kali KO, 1 kali seri. Inilah petinju kita Jarwo dari Sasana Sawo
kowe. Kok iso aku sing salah? Ana petinju nek sawo geletak. Lah kudune. Ora-orane iki kok sasana sawo galeng cepu. Oke, karena ada kesalahan teknis, inilah dia petinju kita yang sudah tidak asing lagi, Jarwo dari Sasana Sawo Galeng Cepu. Malam ini Jarwo akan menghadapi petinju peringkat 1 nasional, sang juara bertahan yang saat ini masih di dalam ruangan warming up. Oke semuanya, marilah kita sambut sang juara bertahan kita, Hasan Ambo. Memasuki arena. Ya inilah sang juara bertahan kita, Hasan Ambon sudah memasuki ring tinju. Sabar sih, siar urung kok wis kudu ngantem ae. Tenang. Iya. Saat ini Hasan Ambon masih menduduki peringkat 1 nasional dan pemegang sabuk juara bertahan kelas berat. Ya. Malam ini Hasan Ambon akan melawan sang penantang kita, Jarwo dari sudut biru. Dan saat ini Jarwo secara urung mas kudu ngantem ae lho. Tenang. Maju. Petinju wotoke. Maju. Para hadirin sekalian, malam ini Sandiwara Mustiko Budoyo akan menghadirkan gelar tinju profesional. Inilah dia sang penantang kita dari sudut biru. Kita sambut Jarwo. Jarwo saat ini memegang peringkat 2 nasional dengan prestasi 10 kali bertanding, 7 kali kemenangan, 2 kali KO, 1 kali seri, dan tidak kalah juga dengan petinju kita, Hasan Ambon. Hasan Ambon saat ini menduduki peringkat 1 nasional dengan peringkat 10 kali bertanding, 11 kali KO. Kuman piye? Ana apa? Petinjune maine ping 10 kok KO-ne ping 11. Iki ra petinju tabel iki. Maine ping 11 KO ping 10. Oke, sorry men. Ya inilah Jarwo dengan tinggi badan 165 cm, berat pukulan 50 kg. Tidak kalah juga sang juara bertahan kita. Apa nah? Ganjele untu rasanya kayak bugis. Marai tak
blok terus. Mare aku ora njungku. Nek kono kan aja bayi. Iya, inilah salju bertahan kita Hasan Ambo dengan tinggi badan 160 cm, berat pukulan rock on setengah. Itu mon piye? Ana apa? Petinju kok pukulan rock on setengah. Iki ngantong pinjeng ora modal. Lah kudune piro? Pintal setengah. Ya, inilah Jalwo dengan tinggi badan 165 cm, berat pukulan 50 kg. Tidak kalah juga dengan sang juara pertama kita Hasan Ambo dengan tinggi badan 160 cm, berat pukulan rong pintal setengah. Ya, sama lo ya. Iya, inilah sang penantang kita Jalwo. Besok akan dipanggil Presiden Republik Indonesia Bapak Prabowo. Tidak kalah juga dengan sang juara bertahan kita Hasan Ambo. Iya, Hasan Ambo besok insya Allah akan dipanggil oleh Tuhan Yang Maha Esa. Apa? Lho iki tuman piye? Seneng nek petinju Hasan Ambon modal. Lah nek ngono, Lho kok dipanggil Tuhan Yang Maha Esa iki? ya jaluk Panggil Bapak Presiden Republik Indonesia. Bapak sapa? Bapak Prabowo. Kok panggil Tuhan? Halo. Iya. Marilah kita sambut ronde pertama. Tinju lagu aturan berubah gerubuk. Tinju ono aturane. Tok pisan mulai. Tok ping tinju leren. Oke. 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 Ya. Iya. Ana apa? Sing kae wasite. Lho kok ora iso nek batuk rak mundur. Lah kok piye? Nek kowe ora batuk ngowo. Iya. Wasite batuk. Kowe lho. Engko nek ra ora gembok sirahmu kowe. Ora sepi, tenang. Ngobe. Ini. Calon. Awake gen sehat Beni. Alam mah. Hei. Goblok lho. Ngombene tenanan, awas sehat. Iki manuk iki apa iki? Itu kowe. Ngombene tenanan.
dianggap manuk. Bodoh kowe. Keliru. Ngombe tenanan. Hei, lapi. Sing alus petinju. Oh yo, bodoh ae. Keliru nek. Lapi tenanan. Kurang. Keliru nek. Lape temong. Goblok. Pakai ndang resik. Ini ndang resik. Piye? Ngombene apa ngombene? Wedang kopi. Aku ngombeku banyu kandelo galon. Lapem. Anduk. Lapusan kok. Kere kowe. Jess. Kepengin. Ngicipi. Ngicipi nek. Kowe kepengin. Aja akeh-akeh kok mundak ketagihan. Wong ngicipi kok akeh-akeh iku rak warisan lah iya. Lagi. Walah wedange kopi macet matur nuwun Pak To. Wah, Piyai. Kembang ini nggih wedang salirane piye Pak? Oh. Tenanan besok tahun 17 jan ditekakno. Dinane Jumat Pon tak eling-eling. Lamun ditekakno Pak To aku Jumat Pon. Salo aku rene aku. Apa? Kowe rene apa? Ya aku ameh meru keceplan dia ya. Ronde kedua. Ayo musik. Bocah fotone saiki bocah gulinge ira leregan.
Ora iki ora patek. Apa? Wasite bacok foto kowe. Anggir aku ameh ngecuk. Salek ameh ngantem dicuk. Lah, ameh ngantem dicuk, ora sida ngantem ya apa sih? Ayo. Bali. Ora
Hei, prajurit Tuban, ayo, ijen podo ijen. Wani ojo sesingitan papan gunung. Ayo, wong Mojopahit iki nyusoi. Kowe ora manut, wong Tuban tak gawe banjir gede, sangkrah hayung manusa. Ana apa? Ora apa ngatok majlok ngono. Guyu kok suwene ra mekakat. Yo iki lambemu ora pegel ta piye? Kowe penak arek guya-guyu. Sing nglakoni ngantek jengking. Trae tak jarak. Kok jarak? Kowe ambek aku musuh. Senajan musuh ya duwe rasa sakit tapi awake dhewe iki mergawe ora cukup sedina rong dina telung sasi lho, Bro. Yo oke dinggo nang dinggo. Sesuk ngarep ndang caya lho. Yo. Sirahku ora tanggo. Nang dinggo. Hey ho ho. Hey ho ho. Hey ho. Hey ho. Ha eh ha eh. Ho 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 ho. Eh. Ho ho. Hey. Ho eh. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, bapak-bapak, ibu-ibu, kenalan Bu kalih kula. Tapi kula pen kucing Bu. Soek kepethuk ki mboten paklik. Ana apa Pak Bu? Ana apa Pak guyu ana apa? Aku ngerti.
Kowe guyu ngerti udelku dawa ya, Bu, Pak. Aku ning kene ora dhewe ka. Aku lah duwe kacang. Ayo Trau baturi Trau, aja mek turu ning guri kono ae Trau, semangat Trau. Aduh ya. Wah, men aku tulung men. Oh, alah Trau. Wong kok pelaku kok bedian dapat. Dingeti dalane dingeti. Awakku rasane kok lara kabeh, Bek. Wis pirang-pirang dina gladhengan iki ora ana praine. Aku turune guri kono kok ora mbok gugah. Kowe arep nendi le, Ben? Kowe arep nendi? Oh alah Trau. Wong ketinggalan zaman ya kaya kowe. Kowe ora ngerti piye, nek desa Kembang iki ana ketoprak Mustika Budaya saking Blora pimpinane Bapak Wandi dibantu Bu Ibu Yesika. Ketoprak ndi mau men? Aku ora patok krungu. Kondi men ketoprake kondi mau. Ketoprake saking Blora pimpinane Bapak Pandi. Ki ora ngerti piye ketoprake Bapak Pandi iki wis kondang kaokol. Wis sebuah rakyat ning Suara Merdeka. Sing wedok ayu-ayu, sing lanang yo ganteng-ganteng. Tapi ana sing elek siji. Sapa kuwi? Sapa? Sing elek sapa? Sing elek sapa? Kowe asem. Wong kowe ambek aku yo padha eleke. Ayo rasa kesuwen. Tak delok ketoprak Mustika Budaya. Tawane lho, ditene cah tonton kene. Pak